sugeng pepanggihan malih ing cariyos jagating lelembut. Ing mriki kula badhe mbabar cariyos alaming lelembut kanthi ira-iraan gendruwo kuburan Raja Niten. Cariyos cekak menika kapetik saking majalah Joko Lodang. Sugeng midhangetaken. Cerita iki kedadian wis pirang-pirang puluh taun sing kepungkur. Jaman semono ana sawijining panggonan sing wingit kepati-pati. Paribasan jalma mara jalma mati ora ana sing wani ngambah amarga wedi lan gegirisi. Luwe-luwe ing wektu bengi jan ora ana wong sing wani liwat ing kono. Senadyan wektu sore uga ora wani liwat. Ing kono wis kondang dadi kratone bangsane lelembut, jin setan priprayangan banaspati tuyul wewe sundel bolong tetekan gendruwo buta terong buta rambut geni ora keri. Dina malam Jumat Kliwon lelembut ing kuburan iku padha seneng-seneng rame-rame pesta-pesta. Ana wong sing krungu lamat-lamat gumyake swara gamelan wayang kulit, nanging bareng diturut digoleki swara mau ora ketemu ngendi penere. Swara kemruwek kaya pasar kemawon bisa dirungu dening wong-wong sing cedhak, malah sing luwih adoh uga krungu swara kasebut. Ora mokal yen panggonan iku dadi sepi, ora ana wong sing wani liwat. Luwe-luwe wektu bengi senadyan ing wayah padang bulan wis kondang ing kono jan wingit banget jin setan priprayangan ana sing usil medeni lan nggodha manungsa. Wengi kuwi udane deres banget lan ora terang-terang. Suasana peteng dedet lelimengan, amung ana kelip-kelip padanging konang sing mabur. Swara jangkrik lan kodhok sing keprungu sadawane dalan ora leren-leren. Lampu penduduk sing saka kaduan katon cilik kedip-kedip tanpa ana sinar sing padhang. Bagus Sudirman, salah sawijining pawongan kang arep mulih saka ronda pelaku timik-timik mung kudungan plastik tipis isih meksa klebus, awake catuken ndrodhok lan atine kebak rasa sumelang. Anggone mlaku rada rindik nyengkerem dalane lunyu. Ladalah Bagus Dirman kepleset nganti srandale pedhot sing sesise ilang. Wengi kuwi nalika liwat dalan pas tekan ngarep regol kuburan dhuwur Raja Niten, Bagus Sudirman weruh ana wewujudan sing gedhe dhuwur, kulit ireng tungteng, rambut dawa meh klangsrah lemah dideleng mata. Lambine klawu lethek reget padha suwek-suwek, pating klaprut pating sluwir ora cetha. Raine abang branang, mata bunder abang, meremelek mendelik manggut-manggut embuh ndeleng apa. Untune jejer-jejer putih rada kuning cetha kaapit siyung papat lincip-lincip dawa. Tangane gedhe, kukune pating trengingih dawa, yen nyengkerem mesti lara lan gawe cilaka. Wewujudan medeni kuwi ngadeg njegreg ora kambah lemah, katon obah-obah ing tangane kiwa nyekel gada
Weruh wewujudan sing kang gegirisi kuwi, Bagus Dirman ndredeg wel-welan, wedi banget arep bengok tulung-tulung nanging rasane tutuke kaya dikunci, untune kathik rapet, ora bisa mangap, ora bisa mengo. Dadi karepe bengok-bengok sakrosane ya ora metu suarane. Bareng sawetara suwe kancane ronda Bagus Dirman sing aran Wakijan liwat kono, weruh yen Bagus Sudirman mung njegreg kami totolen, banjur takon, "Mas Bagus Dirman, ana apa? Kok ketoke keweden ana kene?" Bagus Sudirman ngucek-ucek mripate, panyawange wis rada cetha karo isi tratapan, banjur kandha, "Aku lagi wae diwedeni gendruwo kuburan Raja Niten." "Oh, ya wis, ayo Mas, mulai mampir ning omahku dhisik." "Iya Dik Wakijan, matur nuwun. Aku wis kok tulungi." Wong loro bareng mlaku alon-alon miyak petenge wengi, tekan ing omahe Wakijan, banjur padha gawe anget-anget, bakar telo, ngombe wedang jahe, lan crita bab gendruwo ing kuburan sing gawe githoke Wakijan krasa mengkorok. Sawetara udane isih grimis, awake wis krasa anget merga wis mangan telo bakar lan ngombe wedang jahe. Bagus Sudirman banjur nyuwun pamit mulih, "Dik Wakijan, matur nuwun ya, aku arep pamit, tak terusake laku." "Monggo Mas, yen ngono karepmu, sing ati-ati ya, laku ana ing petenge wengi iki." Bagus Sudirman terus nerusake anggone mlaku, nanging ora lewat dalan ngarep kuburan. Ing akasa wis lekos katon lintang-lintang sing pating kerlip cahyane saka kadohan. Udane wis terang, rasa angin semribit tumiyup nyartani Bagus Dirman mlaku mulih tekan ing omahe. Cerita gendruwo kuburan Raja Niten isih dadi cerita kang misteri dening Sri Wijayanti. Mekaten para pamirsa pandemben waosan cariyos alaming lembut, kalau wau sampun kula babar cariyos alaming lembut kanthi ira-iraan menika gendruwo kuburan Raja Niten. Mugi kemawon saged dados panglipur manah panjenengan sami. Matur nuwun, matur nuwun, nuwun. Rahayu, rahayu ing pinanggih, pinanggih, pinanggih.